se te ocurre. O cosa me saca de esta sarna. Punten sak musim iwak nopo nggih? Keong. Iwak keong. Berarti kados Banteng nopo tenan kok. Keong. Pong-pong lah. Pong-pong itu enak nih, Bu. Enak nih, terang tuh. Bukan pong-pong ini. Kerasa, kerasa laut berarti. Kerasa laut ya. Iya. Apa jenis? Nona dek, buka. Keong nih, keong. Keong ya. Sekilo ngantos pinten? Paling ya selawe. Selangku. Ini kok mboten mlebet jaring mboten nggih? Mboten atur gedo. Utur. Iki. Loh iki gedhi loh. Keong niki monggo. Usahaken. Mboten larang mboten. Buat saya ini kok, Pak. Bantu lah, Pak.